Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Indah Rati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Alhamdulillah ya Allah, kita dipertemukan di konten kali ini dengan keadaan sehat walafiat. Amin ya Robbal Alamin. Nah, Dik mau saurungnya konten iki, aku kan wis gawe konten belanja ning pasar. Nah, di konten kali iki masake pemirsa. Dadi masak kali iki tetep podo diewangi karo sapa tan? Mak Jah. Diewangi karo Mak Jah ya. Nah, kuwi mergo ki emang masakane iki cocok ngono lho pemirsa ning anu lidahe keluargaku ngono lho, wis kasarane ngono kuwi lah. Dadi iki engko bakal ndelok piye masake, terus masak apa wae ngono dinggo acara syukuran mengko. Dadi engko aku pe ngundang kanca-kancaku, ngundang tim super juga, dan ogak lali aku juga masake kanggo Mak Damis yo. Dadi wes lah, piye keseruane kita langsung menuju dapur basis, mergo dapur basis yang luweh ombo. Cus. Oke, pemirsa, iki wes tekan dapur kesayangan basis ibu kurang kudungan, Bu. Iki aku nggo kudung, Bu. Jajal. Nyah, tutupi. Iki ternyata ada Mak Sum juga ya. Piye Mak Sum niki, Mak Sum? Jenengan dhewe iki iso kalah karo Mak Jah iki piye ngono lho. Paling terhebat tok Mak Jah kok. Lah nggih jenengan iki pripun ngono lho. Wis polah ora kapral sampai kosan-kosan. Niku jenengan pun meresani kontene. Diyat ki ngate jengkelangan. Masawa terus napa? Mak ani yen niku sinten? Lek sinten? Lah niku nggih dijuang kelangke sinten Dik, ya Allah. Kula ngoten suweru. Lah jengkelanganku dibagi separo ya. Lah ngoten lah nggih. Lah masa dekne udah katek jengkelangan kok wakih. Lah nggih. Si jengkelangan malah dereng dah. Ngono sapa jenenge kuwi lho, Pipit. Jadi apa nyenggol aku? Nggih. Tumpuke ora tak senggol niku dhewe. Anu napa? Lah nggih. Ipa niku penyerah, Mak. Penyerah ya. Sebelum perang jeneng bokoku ya tak senggol. Aduh, ya Allah, Gusti ya Allah. Nah, iki 45 tak goblonjo entek, Mbak. Waduh, sampun langsung habis, Mbak nggih. Apa ndok sak kilo? Alhamdulillah. Tak kok napa nih ya dek sore kae. Iya, sampo sak renteng. Ono mendut kuwe. Oh, iku sak renteng pokoke. Anjing ono peso ndek iku. Niki pertama jenengan anjing masak napa, Mak Ja? Iki pokoke bikin bumbu kuwi lho, bumbu apa? Bumbu urapan. Peso rica-rica, mie rica-rica, terus kering. Wow. Waduh, waduh, waduh. Sayur ayam. Nggih. Banyak sekali ini anu. Dadah guys, mau pulang dulu guys. Atas atas mae. Lho iki Mak Jah nek ngulek rasane mbah. Niki kula amit nggih, Mak. Nang mriki. Oh, menapa sing kalau pulang kuwi kurang lho. Iya, pemirsa. Cilik-cilik ya oleh. Ya berarti ngene. Dadi sing mendarat iki Mak Jah karo Mak Sum, tapi Mak Sum mbah ape ning ndi? Basis. Mbah, tutupi ora? Astagfirullahaladzim, baleni. Apa yang ngemii mbah ko? Astagfirullahaladzim, mbah. Ampun sepuh. Orang apa tuwek? Justru nek tuwek ini dimii malah ben malah berwaras. Aduh ya Allah Gusti, ini sepurane ya pemirsa. Memang keluarga aku gitu ya ngomong pemirsa ya ini. Nah ini blonjonane sing ndik mau pemirsa yo. Doyan umuk ya pemirsa. Iya. Wes kita tunggu saja masakan dari Mak Jah. Cus. Nah, iki ibuku lagi memotong-motong wortel untuk mie. Anu, campuran mie. Biasa nek mie niku kan mie desa nganggo kol, nganggo anu. Terus iki mak yo ngulek neh. Iki pokoke apapun diulek ngoten nggih, Mak, presane iki. Biar enak yo lho. Anu blender ate gak payu nek musuh lek jahe gak payu blender. Kalah tenagane ora enak apa-apane mbek tenagane Mak. Iki tenagane tenaga plikinik jarene lek jahe. Dadi pemirsa yo iki mangi Mak Jah iso lucu. Anake iki duwe HP. Terus mereknya iki tapi gara-gara plik ini kipik-kipik jenenge apa ya pemirsa? Jajal tulung di komen sing ngertos ya pemirsa. Aku ngate ngeluh pemirsa. Produk sapa Xiaomi? Jenenge jenenge plik ini. Pocok Brono apa pocok no Pak? Nek Pono itu kang ojek ini. Aduh. Merek HP-ne apa ndak delok plik ini apa delok? Goreng tahu. Direno kuwi lho dolan. Aku tak eleng aku. Halo, Cahayu. Apa ini Mas Dia? Apa ini Mas Dia jenenge apa? Inpilik. Inpilik, inpilik apa apa? Ipik-ipik paling Mas. Eh, mbok mah ya Allah. Kok entuk dia pira dek iki kok.
Nah, jadi iki wis ape masak sing urap-urapan riyen nggih Majang nggih. Urap-urapan terus setelah itu lagi rica-rica iki mau ayamnya yo wis digodhog. Dia lupi. Di napa, Mak? Dia lupi. Dia lupi. Terus. Nah, iki rica-ricane wis dimasak karo Mak Jah ya pemirsa. Iki bumbune nggih pun jenengan masuk pun. Nanti karek ngudeg. Apa ibu apa? Kok iso masya Allah. Wes, iki terus iki mungkin sing dibumbu napa? Sayur yang dingin mae. Oh, iki bumbu-bumbune iki ngeri banget iki nek ngekeki bumbu ki ora cuma-cuma. Dadi Mak Jah, Mbah Sis, ibuku kuwi nek masaki selalu wani bumbu pemirsa. Dadi memang benar-benar sedap dan meresap. Iku sing umum kami digo apa le, Jah? Oh, nek kami wes. Wes. Iki juga wis enek dinggo kering, terus enek toge dan juga ada kacang sing dinggo urap-urapan. Serius suweneng pol nek ambek urap-urapan enak banget. Dan bumbu kelopone juga sudah. Goreng aku kan kayak dhewe ngono kuwi lho, Sam. Iki basis muring-muring. Aku dhewe sing ngatasi ngono iki. Mosok ngirsi ricar sak gedhe sak blak aku to. Dan alhamdulillah iki keringe karo napa niki? Gimbal tahu. Oh, bali tahu sudah jadi dan ini pendaratnya itu sangat anu telok-telok ya pemirsa ini karena panas sekali ini. Dan ini ratu kita sedang anu isa-isa. Iya, ini sangat mengerikan. Terus pakai katok cekak. Terus ini pemirsa, ini yang paling enak ini. Ini adalah rica-rica yang sudah diketoki lagi tadi ini. Ini memancing emosinya Mbah Sis ini tadi muring-muring sekali ini pemirsa ya. Jadi mohon dimaklumi ya. Wes iki kok bakalan didekek ning kono niku sing diparingke napa tangga-tangga nggih. Terus mengke enten sing diparingke mae, terus enten sing dingge napa maem. Tim super karo rencang-rencang teng ngajeng. Sip. Oke pemirsa, ini sudah mulai mengenok-ngenok. Napa leh, Mak? Bahasane nggih. Mengene iki lho pemirsa, tadi menyetak kok mengenok-ngenok. Menyetak nasi ini nanti untuk tetangga-tetangga didoain dulu sama Mbah Kong ya. Loh iki engko terus adune di plok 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 ngono wis lah. Pokoke langsung iki gas lho iki. Sego. Ora ngono, sedok biasa ae. Halo? Ora iso nek sedok. Mpo no? Kapok seneli bebas sis. Nah, ini adune iki bagiane Mbah Sis. Kirane potenge kulo Mak. Gak iso njumu, aku nek gak ngatekan iso. Lho, iki berarti ditandangi karo Mak Jah. Lho, iki nek masalah dadi iki enek mie, enek urap, enek ayam rica, terus karo enek ngenean. Pokoke enek daging anu niki dimboi ambek apa ngono Mak ya. Ini pokoke sing bagian nasi iki Mak Sum, terus engko diantar-anterin gitu ya Mak ya. Iya. Jus. Basas berangkat. Mak Sum ambek Mak Jah ya Allah ya. Isa-isa Mbak Sik, Bu Sik, Mbak Sis katen. Bu Sis sih, Mbak. Dangge. Nampol, Mbak. Ya Allah. Ape tangi iki kudune anu sik, brakang sik pemirsa ya Allah. Iwak ning kono. Kabeh. Lho ya iki wis diatasi Mak Jah karo Mak Sum wis ngeri pokoknya. Hormati, monggo kita sarang-sarang untuk cukup di matengar sanipun Allah Subhanahu Wa Taala. Kering nopo pulau panjenengan sedoyo tansah diparingi rahmat, taufik, hidayah dan inayahnya sehingga sampai detik ini kita diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberikan rezeki yang melimpah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Mbak Indah dengan hajatipun gimana syukuran. Alhamdulillah mendapat rezeki dari Allah Subhanahu wa taala sehingga sampai detik ini Mbak Indah bisa terlaksana membeli kendaraan mobil baru. Sehingga bersyukur mudah-mudahan mobil yang dibeli Mbak Indah itu siapapun yang naiki, siapapun yang numpang diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala.
ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa alihi wa alihi wa alihi wa A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi minarrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wabil jasadi indah ratih purnami. Lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anta syakirin anta na'imin anta yu'afini amuhu wa yukafiru masyidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bari li jalali wajibu abimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salamu mujibati rahmatika wa salamu antamani fulqaunimah. Fikuri fihrin bal fawca fil jannati wa najata minan nabi nasyad. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi syirli wali wali daya wa khamma rabbayani syairah. Rabbana hab lana min azwajina qurrata. Nah iki wis yo iki pokoke ape dibarno dan iki bariki langsung diterterno ning ngene tangga-tangga. Lho kae sing tukang terter iki wis anu siap-siap ya. Wes mungkin ngono sih keseruan konten kali ini. Matur suwun go kalian sing wis support dengan cara like, comment dan subscribe. Ojo lali di share saakeh-akeh ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Dan sing paling penting, jangan lupa dinyalakan notifikasi ben semisal channel Edah Rati upload konten terbaru, kalian tidak akan ketinggalan. Nah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Melak-melak cus.